yen Senok percaya kakang pulang kan liat bohong karo Senok. Iya kakang. Mimine, Mimine Rangga, Mimine Wisnu, kage Bapak Tuhan Wisnu. Diampuri maring dong. Nggih Bapak
kone dinar sini trisi dalan-dalan. Oh ana masalah. Bapak kone dinar. Lamong kakang cinta. Coba mari ningong tua bapak kone dinar. Aja. Wong trisi. Cuma ngomong yen bener kakang dipo. Kita nyusul cari kira-kira mani mana tuh Anggoni isinya beli nangge bapak tone dinar semok bapak salam dawati kak aisi bapak yumi mimitar yumi sayang mimitar yumi mani sabar dingin belok-belok aja buru belok kanan buru kawinan bapak dinar kanan Bos sebas Bapak Jono Dinar sayang Bapak Jono Bapak Dinar emang Bapak Dinar sayang Bapak Jono Majikan sepuh Bapak Dinar emang Sumpah langit karo bumi cinta bapak Jono bos tebas wis sampe mati bos tebas laris nikah alhamdulillah laris alhamdulillah oli pati ya kan oli matur kesuwun bapak dinare wis diampiri durung no durung kakang bae sing usahane nok ning kene kakonan iya Bapak Wisnu Kenapa apa Kang Mas? Priwe Kang Mas? Gebes, jalannya gebes. Mabok. Sudah darma saya yang benar akan beli pohon keluian banget ya pepokan caranya kebes Andin aja wati ya no mas Al beli bakal bohongan mas Al saya cuma sabar dingin aja buru kawin kakang laki umpul dingin Bapak Jono kakek bulan lewati apa manding sinok sampeyan bohong karo bumi cinta papa dinar ning bayuli wis sampe mati percaya cuman bulan lewati sampeyan dusta aang ngongkon ngomong apa supaya jauh